Nggih. Mugi-mugi mawon mboten wonten gejolak. Jane ini ngopo to, Ndi? Pendopo kelurahan dinggo acara. Ana ngono aku rek gameluwe, Mi. Wah, golek koran buntel kain. Wah, satian rasi domain. Mula aku karo kakangmu Bandi ki wegah nek pentase dhewe ki dirusuhi karo wong sing mung ngoyak ambisi. Ya kowe kudu ikhlas. Bos, pen saged nderek main ketoprak ten kampung mriki. Nggih. Suarane marai ning kuping panas.